Bapak Tumingan matur sebaik panuwun nggih. Siap matur sebaik panuwun. Asik-asik. Rokok Mas Indratmo. Tinggal lunga ya adem ning omah. Pun panas Pak Eko. Tinggal lunga terus saben dina. Ya Allah. Bojone ning kula tinggal Pak Eko. Wayah wengi teko mikir lelah kon jaman pajobane nalikane urip karo kowe inarisin pasti kudu bisa wong sing tak tresnani lunga suwe ning Sumatera rono kabar apa kowe ora kangen apa kowe ora krasa sejatine aku isih tresno aku memuji nang Sumatera mbak ya kumpul kaya piye Ya. wayah wengi teko mikir kon jaman semono pajobane nalikane urip karo kowe Sumangga para bapak ingkang sampun pikantuk sampur kawula tinggal jumeneng. kinari sing pasti kudu bisa wong sing tresnani lunga suwe nang Sumatera raya apa kowe ora kangen tak pikir tak angen apa kowe ora krasa sejatine oh isih tresno memuji nang Sumatera kok ya enggal bali benggayuwe
bisa kumpul kaya biyen apa kowe pikir tak angen apa kowe ora krasa sejatine aku isih tresno aku mung memuji nang Sumatera mbok yo ing Bali penggayuwe kaya biyen matur sembahyang manipun Kang Mas Indratmo kalajengaken dhateng panjenenganipun Bapak Ponari ingkang kagungan lelinduran Indonesia. Topi jiwa raga tekan pati ning nyatane teka tegel angon cati ora ngira tresna ngomong gawe lara sing tak gadang rena wengi jebul mesra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat wong kasmaran wanci turu among lelinduran damar mancung cinumpet lakon iki peputane mong gawe kresing ati kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat wong kasmaran wanci turu among lelinduran damar mancung cinumpet lakon iki peputane mong gawe matur sembahyang Bapak Ponari kagem tuan rumah 3 Juli warsa 2017 panjenenganipun Bapak Mukono Bedut saking Kelalat dan Kembel Watu 5 Monggo.
kok aku anggolek sing tak tresnani kliciku col lunga ngetan Surabaya terus nyang bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang klinciku wis ana kandhang lajeng pulane krusa-krusu keburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh jebul aku sing kebanting tersuwun Matur. Inggih. Matur sebaik panungun lumantar ingkang abiji saking badinipun Kang Mas Indratmo ditinggal lunga sampun kaaturaken kalajengaken dening panjenenganipun Bapak Ponari lelinduran miwah saking tuan rumah saking Surya Laras panjenenganipun Bapak Mukono Beduk tanggalipun inggih punika 3 Juli warsa kalenggahan punika.